bahasa ki dewek-dewek. Ning gone nyongke nganggo aneh kene nganggo contone. Ning gone nyong segang kene. Sego. Pira? Piro? Ngana? Ngono. Kontal. Dek kuwi lho. Ngono ani lho. Sampeyan marai yo gawe kontal kok marai. Sampeyan aja gawe kontal. Nyong ora duwe kontal. Sing jawab bingung. Halo teko dalange lho gaw. Lah teneng bingung nang apa lah wong kepenak kemenak wong gareneng kene jarene nganggo o. Lah iya. Tapi yo aja kontal. Nek sampean muni kontal, lah aku kan gak wani ya dhewe. Aku wedi. Lah nang apa sih deneng wedi? Lah sampean jajal pamane sega. Sega, sego. Heeh. Bata. Bata. Boto. Heeh. Rana. Rono. Kontal. Kon Hah? Kontal. Gak bisa. Mencelat. Mencelat. Masa kontal mencelat. Lah jarene dalange lek ngomong jarene mencelat. Kontal iki adoh ngono dadine mencelat. Oh, mencelat. Mencelat kontal iki adoh mawer jenenge mencelat, Dik. Dadi wae dhewe iki mencelat kabeh. Senai tembok. Tadi desa sama wacara negara sama watoto. Ini bahasannya panjang yang ngono kuwi. Ngoten niku nggih. Heeh. Mbak Eka. Nggih. Lek ngarani cara nggonmu kono lek ngarani wong ngerokok utawa udut apa? Rokok udut. Abang-abang sangar. Lho, piye to? Lah kuwi dikek bensin ora murup. Wis abang-abang congor iki lho. Kono ki ya ngono kuwi cek aja dibantah. Lah iya wong bahasane nggone nyong kaya kowe dadi nek bapake bar mbaduk. Lah lho lho lho. Bar apa? Bar mbaduk. Ben badok kan biasanya nek tuku rokok nek bapake nyong senenge rokoke Jingasu. Lho. Ji Samsu. Ji Samsu, Ji Samsu. Dene beda-beda sih. Sing beda kowe goblok kowe. Ning kene Ji ora e. Bombane bombane bar apa mangan apa bar? Ben badok kan terus biasanya bar badok kan obong-obong congor. Nek bapake nyong senengane obong-obong congor nganggo rokok Jingasu. Iya. Ji Samsu. Ji. Lolo telu papat lu. Lah yo Ji Samsu. Nek cara kene Ji Samsu, nek cara kono Ji Ngasu bener. Nek ngarani anu Kak, lek ngarani wong bayi apa? Ndak bali. Ya percaya apa ora? Nyong bab nyong wis ndak bali ping pindho. Duh, Dik, wis ora kena diterusne, Dik. Lah wis ndak bali ora mlakune ngene, Dik. Ala ya ora wong nyatane wis ndak bali ping pindho mlakune ya biasa kaya kiye. Lho, ya to malah kaya pindho. Ndak bali maksude lairne to, Mbak? Manak-manak alah. Loh, manak iki kucing. Nah menungso kok manak. Babaran, babaran. Ah, wis kaya